Lho, lak pekok to malah turu. Karepe piye? Ngerti enek musuh barang kok pecat wae. Keluwen paling Mas. Turu penak-penak kok digugah jindul. Weh, jam piro iki? Kawanan aku. Waduh. Weh, enek monster iki. Iso minggat ra, jiro lu wektune entek. Telomen kok ngantukan. Haha. Cangkeman, jurus, ketek, luwe. Sik ganti gaya ngene. Jal, saiki anaconda jurusku sing keloro. Ayo, wani ra kowe? Brakot anaconda engko. Sik, sedilo, enak iwak liwat iki, gede banget tok. Iwak apa iki? Wah, lumayan iki digoreng. Tuh, jamput nyakot iki. Cah kae meneh. Wani rem lewat kene. Ranti wedi tenan. Asu, matane abang, beleken plerak-plerok. Iya. Mangan tahu kupat, ra minggir kowe tak sikat. Ana kadal nguntal kawat. Ya keselak. Ndeladuk. Eko sik. Ora iso. Nyo. Kena. Rasano. Duh. Jindul. Oh, enggak teli. Wanine nepang yang gribet. Tak tepang neh piye? Aja su. Wani. Nah. Iya. Awas wae. Ra kena. Iya, ra kena. Iya. Culno. We. Matane templekke pentele. Su, aja homo su. Culke. Halah, dadak nganggo ngaceng barang. Dia. Wo, titenono. Tak tokne pusakaku, tak sunati sisan kowe. Ora wedi, kowe bakal sing tak sunati. Maju. Iya. Awah. Ayam mulai. Biung. Pekok rauteke. Rasane iki. Jurus tusuk sate celeng. Jedep. Modar kowe. Senajan aku gali kubur, kuburanmu ora bakal tak saponi. Aha. Aku entuk laporan jarene wong masang bom ning kene tenan ora? Teke. Lah kuwi, apa kuwi? Gas LPG po? Kuwi bom, Des. Kok lah sing di omah ndi iki? Lek, omahmu enek bom Lek. Des, go metu wae lah. Bin. Wangi. Munyuk malah nanti kae. Lewat kene wae lah, ora iso menek aku. Cepet. Woi, iso do minggat ra? Awas Lek, senggol bledos iki. Wes. Cepet. Pak, tolong minggat sih, Pak. Wah. Awas. Darurat iki, meh bledos. Awas. Aja ngising wae Lek, enek bom iki lho. Minggir. Cang ganteng lewat. Minggir. Astagfirullah. Apa kuwi? Cepet. Nanti ki. Rono wae lah. Sik Lek, minggir Lek. Alah, Lek, ngedangi dalan wae kok. Alah. Tekene bledos piye engko? Aku rong rabi lho. Gua kono wae. Gir minggir tabrak. Batman. Nanti gue. Batman. Ciluk panjang. Pocong gundulmu kowe aku jek urip. Kowe iki lho malah nanti aku mau ngurusi bom malah wujudmu ra ketok. Lah iki piye? Ya sorry aku wedi kebledosan, kok gantengku ilang. Wo titenono ora bakal tak bayari Mas go kucing meneh kowe. Ngerti kancane ngurusi bom malah minggat lah telo. Ya sapa iki? Warmin. Weh, dengaren di pulsa kowe. Kancamu tak nggo tawanan. Sapa? Robin. Lah ngapa mbok dadekke tawanan?
Oh, pikun. Kowe jek ndek utang ro aku. Cepet rini yo, men. Sik, Cuk. Idumu piknik piye? Arep mbok tebus ora? Tebusen su. Ya wis rasalah. Hah? Haha, modar kowe, Bin. Modar. Tebusen men, engko tak titipke salam ning Yumarni. Gelem ora? Cepet. Lah. Aja modar sik, Bin. Bin, warisane piye? Jane arep mangkat ngarit. Robin datang gua acara diculik barang. Tulungi raja. Tulungi wae lah. Jan Robin marai ruwet.